Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing mirsani kok iki piye ya? Kok ana sing ning kono? Ana sing nang kene iki ndak golek iyupan ngono. Golek iyupan lha terape ya ning kono lho. Terape nang anu pinggir ya. Pinggir. Enggak sugeng pemanggihan malih Bapak Ibu sedaya Mas Klori nggih. Klori. Kali kula sak rombongan menika saking Ketoprak Wahyu Manggala matur sembah nuwun sampun ditimbali malih. Kanggo acara sedekah bumi. Sedekah bumi. Boten kata lupen kangge nurmatan kepala desa ugi sedaya perangkatipun bapak-bapak panitia acara menika nggih. Sugeng rawuh ugi bapak-bapakku simbah-simbahku Kang Mas Bayu pandemen-pandemen Ketoprak. Gusti Wahyu Manggala ya ngomong iki sarembang mesti kata sangat iki serawuh nggih. Kanggo acara syukuran iki nggih. Seneng-seneng masyarakat Kelori mergo diparingi luweh-luweh rezekine nggih. Alhamdulillah. Ya muga-muga berkah barokah. Amin. Sabilarine Mbali Wahyu Manggala adem ayem desane Kelori. Nggih. Subur makmur. Panggone
ajek nang kene ya. Ajek. Iki nek siang ngono ya penontonnya ra patek nganu. Nek siang ya ajek ya, Rom. Ajek kaya ngene iki ning kok bengi aja wae Kok itu ya. bengi, Rom. Aja takon pokoke. Kuwebak pokoke. Full pokoke nggih sedeke mawon mugi-mugi masyarakat Kelori iki rezekine turah-turah. Amin. Sing mergawe apa wae diparingi slamet. Ya selamat gobok apa selanget piye? Selamat awake lho, Rom. Selamat awake, selamat nanggap, selamat ya sing ditanggap. Nggih, selamat kabeh pokoke. Ya iki mumpung wis deng kelompok wis wayahe Wayahe menghibur jam 2:30 ya. Setengah telu ya. Oh, wayahe wong asuh iki mumpung asuh iki monggo kelompok Bapak Ibu nggih. Monggo nglumpuk. Bapak-bapakku saking Rembang saking Pak Ika Juwana. kaliyan Sidawaya, Mbak Gi. Nola Pak Tek. Noni, Curut, Mas Ali. Nembe ke mawon abuh kae Pak Rustam, Pak Bapakku, Roni. sedeke mawon nggih. Nggih. Wonten pamunjutan apa mawon? Saking Pak Tek dia mau syahdu. Syahdu terus sanese. Noni Jogja. Noni mau bernyanyi Jogja. Sudah, bapak-bapakku wonten ngajeng ibu-ibu bila badhe ngersake tembang utawi request lagu nggih sumangga. Monggo langsung Kula mriki tampa dengan mawon. satset kados ngeten nggih. Nggih. Ya minangkani pamunjutan. Loh, Nola, katanya kerja kok sehadir Nola. Iya. Oh pantesan kemarin gak pernah hadir ya. Wingi tak takoke Mbak Ul jare Nola iki sekarang iki dikontrakin. Oh, dikontrak. Kontrak kerja. Dadi iki nek gak liburan iki gak bisa nonton. Ini libur ketoprak. ya minggu. Nggih, monggo. Wonten syahdu Mas Ari minangka Yo. saking Pak Tek menika yuk. Cus, langsung tak aturi Pak Tek. Susanto Channel ganti iki channel kantong. Wis terkenal kantong nek diganti. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakini semua perasaan cinta, tetapi hatiku untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Wahyu Manggala, Pak Santi, Mr. Blok, Kaligung, Ya dari Siwalan. Pak Abdullah. asik. Semuanya. Iya. Yang lagi nonton streaming baru WM lagi juga Susanto Channel. Avandru. Aku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Asik. Wahyu Manggala.
ha, hey ha. Hey. Atas. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Hey ha, hey. Hey ha, hey. Mas Hey ha, Bos, hey. Hey yang ha, penting hey. buat pemuda-pemuda keluar semuanya, ya. Wari gajah. Asik. Hey ha, hey ha, hey ha, hey ha. Bila cinta Hey ha, hey. Hey ha, hey. berbalas, oh bahagia sekali. Hey ha, hey ha. Tak terbalas, ku tak sakit hati. Hey ha, hey. Karena aku Hey ha. menyadari Atas. siapa ku ini tak sepantas, tak seperti dengan diriku sayang. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Cukup bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kau Hey ha, hey ha. Hey ha, hey. Hey ha, hey. Hey ha, hey. Kata hancur. tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin semua perasaan cinta, tetapi Batik sampun kula aturi tembange pamuda saking panjenengan wonten syadu iki mangyain ya. Syadu tok ro. Syadu gak Kayak ana angin ini. iki lho, syadu. Angine syadu-syadu sepoi-sepoi mergo pinggir apa in? Pinggir pring-pringan. Apa kok cewek jual bokongku wong kowe ya duwe bokong dhewe malah luwih gede lho gak iso. Lali aku. Lho pring-pringan kayak ngene kok bingung kowe lah ya in. Lho wingi aku bingung nyebutno Sekir lho, mergo Rom. iki manggone nang taman nggih. Oh, taman. Taman desa ya pundene ya Mister Gomblo wis tak undangi mok ngapane le nyanyon ora nyedak ya ora tak apa-apa mosok mok nyedaki terus tak apa kujengene montore tak goceki langsung lah ya. Trae Mr. Gomblo iku rada manjo. Rada manja deh wis Iya. kok ben sak senenge nyuwun apa ora ngono ya. Abu. Awak dhewe terima menghibur masyarakat Kelori dan sekitarnya ya. Ya. Noni kok nyanyiin sesuai Non. urutan mawon nggih. Lagune Oke. Jogja istimewa betul. Si Dowa ya. Si ber ya jus. Sing Monggo, dino Mas. nyanyi menit. Munggah lah ya wis kono ana tanggane kok. Aja. Yo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayu ayu molo, oye. Oh ye. Asari monggo. Yo. Mas Ebret Ebret. Yuhu. Si Ebret Ebret. Yo. Apa Mas? Ha. Negoro angin. Terima kasih. Hai. Jangan lupa di like ya. Ebret Ebret. Mangan tempe rasane Seka. koyo mangan lauk sate. Kadang anane sing penting rokoke. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Tahu tak semu desna kuro kowe ra bakal tak maju. Rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melengkung siji-sijine aku bangga karo kowe dalem nampa apa anane desna ora bakal mete aja sumelang desna ora bakal ilang kaya kuthaku Jogja kowe ten istimewa Wayu Manggala Yang lagi musik bareng Susana Jal juga WM Lighting. Selamat sore semuanya. tempe rasane koyo mangan lawon sate nada anane Saatane. sing penting rokok Wasik Mas. Kowe ra bakal tak maju. rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melengkung Opo anane ora bakal mete aja Jogja kowe ten istimewa Ayo. aku bangga karo kowe nampa apa anane ora bakal mete aja sumelang dina ora bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe ten istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja kowe ten istimewa terima kasih Iya sama-sama Noni.